Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikacani Pak. Aki pedhok kanca sepisane iki. Iki. Rol. Ki ketaran gumur 3 bulan. Tangane aku ki cilak-cilik nang kene iki ana sing sekepel. Oh, iya. Piyo. Sabda Pandita Ratu. Piyo. Mabuk apa iki? Mabuk apa? Aku wah. Mabuk apa, Mbah?
Aku mampu iki nek Ojo sembrono. Aja di. Mbok beda. Aku iki mampu. Ngombe aku tak campuri marimas. Pak polisi rawani nyekel. Mbak polisi ini memang mengarek nangkap kowe. Ngombe aku tak campuri marimas. Lah kok iso mari masuk maraimu? Aku niate mampu. Iki kok cempene Pak Wardiarta gowo nggo tambah. Bobok ya. Aku mimik wae. Ning Bang Bobo. Ayo nang mburi ya. Ora gur kontro. Men niku malah wis pinter. Sabdo Pandita Ratu wong siramu tumete sing kalbu mugi Gusti milani tresnaku bakal ditawa mati jos matur suwun